Iki video selanjutnya. Adik ini Bu wis Bu masak iwak, masak sambel, terus saya masak kerupuk. Iki ganti acar, tuh es. Terus iki telure tak onceki. Iki Bu ngisi acar to, Nak. Iki ya. Hati-hati besok lu ada pol. Nah. Iki acare saiki tak kei banyu panas. Engko tak cuci nak nyuci ke. Iki acare iki engko kei brambang, lombok lalap. Engko terus iki tokae gulane pasir kuwi. Bahan-bahane es. Iki susu kental iki marjan. Iki dikai susu Eva apa ta? Bacaan evaporasi. Iya bener. Loh, niki pokoknya evaporasi. Malah ya Allah, evaporasi. Ya angel bener maca niki lho, masalah iki lho. Mungkin Pak Ikrok lho, es iki. Mutirane sik nang kono, Nak. Mutirane budak jupuk sik nang kono. Tak terus saya ngirisi wortel lagi ya. Tak tutup nih. Biasanya acar ini kalau perlu banyak banget, nah ini gak usah saiki atau langsung digaya acar ya, Nak. Langsung tak carupane acar iki digandane. Sukante. Lho wangele pol. Aja kok gak kesutan. Iki rasi brambangnya tak cuci. Aku tak ini sana brambangnya di atas. Asta berarti pango tuh landep Nak, analan. Gusti. Brambangnya wis bar ganti lombok lalap tak isi lho. Kok nak lombok lalap akeh sing mampu lho sing mampu. Cakup ya Nak. Bau kayak wong mantu yang ini acar. Sini ya siapa yang bantu? Aku mau dibantu loh. Golek karyawan noto es peler Mbak. Nggih. Cilet. Ibu enak gulun muji wis munggah medun niku ngludu lho. Langsung ayo ngerok. Ngerok ya Nak, dikerok. Panjang, Bu. Dikerok panjang. Podor Mbak. Melayu tak gimji maang lho. Bisa menurut nanti keroknya ya. Oke. Tak mencendok ya Mbak. Tumpuran ya Mbak.
Aku nak sendok. Nih. Mungkin tak uncai nak aku karo ngaruh tak uncai sa. Irung napung nih sego sik ya ini. Doknya kalau tidak diuncai kok akalnya apa ya? Kok rasa sek padahal itu pun 2 minggu loh. Kamu nak anyar ki angel, lagi pas 2 minggu angel iki lho. Aku wae ngerti to nak nguncai endok menak iki piye ceran godhog. Iki bentuk angel iki piye iki? Lebih enak dan power lho. Berapa lama Bu Sri? Dapure Bu Sri kuwi ning Sor Gedang. Engko nak ning jeglokan pojok ya kuwi. Ngene wong tanggane. Tanggane nak sukun jeglok. Soalnya tanggane sukune akeh ram. Mun nek kae entek njukuk nggon tanggane serpring kae. Terakhir kehujan nih lo. Hujan nih lo wes. Dah nak, cuci tangan. Iya langsung di rumah. Toto. Berapa jam Bu Sri? Aku matengnya sak jam. Soalnya banyak kok ini. 4 kilo. Ayo di dalam. Ngeracik nak. Yuk nak kental. Kabeh nih. Ku ben nikmat. Ini susunya rasa ini. Temdim. Digeliat nang sok. Dijuruh itu kabeh boleh disusun kental manis. Yo paling. Separuh rasanya berapa ya sih? Separuh. Bismillahirrahmanirrahim. Upek. Tak masuk ke separuh ki ya anu ki, mutiara. Iki apa mbak kamera itu pak mbak kamera? Jeli lumut. Iki jeli lumut. Iki sing Tekan. Iki sing jeli tegan. Nggih. Iki jeli tegan. Kita coba balik mbak kamera. Betul. Dicep Bu Sri. Dicep ya. Dicip. Iki ya nurus ke. Anu padha irose iki tapi piye to? Iki jumur tak mbak kamera iki to. Logil mbak kamera iki. Tak dicep. Iki lagi pol iki ana dicep. Tak tambahi air galon iki. Samene Dicip dulu. dicicip dulu ya. Kurang po. Gak sendok ya sing terus sing ngene kan. Dua jam Sendok ayam. gak sampe kan, Dare. Lu gini pol
Kabel Tambah air. ya, Mbak. Nggih. Iki pol. Kabel, Mbak. Nggih. Iku nak ora kabelnya. Terus bahkan cicip. Dicicip nggak apa-apa? Si lo mau Mbak ya? Lagi gue aku Mbak, dikai es batu nak. Gue es batu ditutup, gue cempung ning langsung nang gelas. Iki gue ceduk nang gelas langsung iki. Terus iki jadi degan, iki mutiara langsung ceduk ngono. Kak bingung ngene. Nah, iki racik-racik sebar. Piring-piring tak lapi. Terus tak mandi terus magriban aku nampa tamu ya engko neh